Lagi bolo, ndoke wis umep langsung wae tintas ya. Ndoke umep tintas. Tintas ini terus didekekne bak. Didekekne bak ini bolo. Terus dikum bolo ya. Dikum banyu adem. Kenapa kok dikum banyu adem? Ogen oleh ngoceki kok gampang wis dikum banyu adem. Gampang. Lah nek wis ndoke disisihno ngene bolo. Dimang banyune dibuak terus diganti iki lengane disorno ya. Nah, iki lengane disorno. Terus ayo goreng iki, tapi iki minyake dinteni panas e. Oke. Lah iki bolo wis minyake panas, ayo diplungno ning iki digoreng sik. Terus iki ayo deke cegatan ngene. Kenapa kok deke cegatan? Angine buanter bolo iki kaya apa udan dhuwur seneh. Dadi langsung ae kaya diplungno rene ya. Kalau kabeh kok mah bumbu-bumbune sambel. Lho ya. Hati-hati bolo. Nek goreng lombok iki mesti biasane ana sing bedos-bedos. Karo ngenteni iki lombok iki mateng, sampai tomat-tomate sampai iki bahan-bahan sambel iki mateng. Ayo ditinggal iki bolo. Ngoceki ndoke. Ngoceki ndoke. Alon-alon wae, kene ora apa? Kene ora gupil kabeh. Tapi ndok aku kadang yo ana sing genah ocekane, kadang yo wangel kalet ngono bolo. Nah iki gampang iki bolo ndok. Langsung klokop ngono. Tapi aja lali karo sambele diorek-orek. Tomate disihne bolo, disuwil. Iya dicuwili tomate. Kenapa matenge ken rata. Dan bareng lombok